Aduh, aku iki putus cinta lagi. Wiwi karepe dhewe aku iki. Ngene iki lho, guys. Bingung karepe dhewe aku. Aduh. Telek kali kena telek. Ya Allah, jek nemu iki urip awak dhewe iki. Putus cinta nek telek tiba maneh. Walah. Gendeng areku rame ae belajar gendeng ta. Ya Allah. Aku lagi butuh cinta iki. Ya Allah. Aku lagi kudu bunuh diri ae. Ya Allah. Gara-gara putus cinta kok gini aku. Ini kereta Rame ae nek bunuh diri wis nang mencolot kono. Ya Allah, nak uang rek. Aku tak isin. Anak uang isin rek aku rek. Tanggal tempat meneng. Cek isa bunuh diri. Oke. Kurang jeroes cek nak uang. Oh alah. Ndak tandur-tandur koyo ngene iki apa sing dipangan bakal Jen ana pepatah jare wong biyen lek gelem nandur pasti sesuk ana unduhane. Wah, mumpung musim udan iki, dadi tandur-tandur iki enak wis, gak usah siram-siram. Delok, mlaku iku tanduran didik-dik. Pasen gak soro ta nandur iku. Aduh, nek soro mentek bunuh diri. Cek akeh menalangane iki. Ayo balik. Apa tanduran didik-dik? Aku pasen gak soro ta nandur iki, Lit. Yo. Ono ae. Wah. Kalau tanduran kok ono ae kok dhewe bingung ae. Hah. Mandar didik kok bengi. Hah. Umah kaya kapal pecah, narik sing ring besi. Awak wong wedok penggalane mbabu, blonjo kurang, duit kurang. Wis banyu ndak umop-umop. Wong kok yo ndek pawon, wis umahe elek, dayoe ndak mule-mule. Nek sing nyapu, geni merukan yo dupa, mari delok. Demit iku lak teko. Nek ngarah karo duit. Yo, dupane disumet demite durung teko. Dari sik karepe dadi bojo karepe dhewe ngono ketimbangannya 10 juta. 10 juta jare. Keping nek tekan turu ndase ngene. Ini ngapa mangan iki? Oh. Gedang bakar. Nek sing tekan ku demi itu gedang godhog, tambah tuwek tambah goblok. Mbah. Mbah. Kok masih ya? Mbah. Mbok. Korek gawake. Mbok. Kopi kuntek, Mbah. Duh ya. Ono suara nang gambare ya. Demi teko. Mbah. Oh ya, rungokno iki. Rungokno ta. Sira wis iki wis tutukake. Ana suarane anak gambare. Aduh. Paling doyo ngape iki 10 juta. Nah, bojomu teko. Ndak ngurus. Kopi kuntek lho. Gawe dhewe, banyune durung ngumop lho, Kak. Kopi kuntek, Mbah. Mbah. Mbok, delokan kula siramu nyare sih, nikaku nyare siramu. Wong banyu durung ngumop. Kok dadi kok gawe kopi gawe dhewe. Nek perlu tak wedani, bubuti bulu perindo apa bulu kudus sih. Tuh. Mbah. Mbah.
Lontek ta. Apa? Lantek? Wis mata belanjaan 10 juta ngono sampean. 10 jiti. Wis age tuku gula mung Pak Itok ku lho, dibuka. Entak gawean kau mau banyune tan 1000 seteng barang dhewe dadi ngongkon laur. Utang maneh nang toko iki? Ya utang arana. Oh, apes. Kok masih ya awak itu babu sebina dawa. Dia lagi belanjani, dia nyaluk ngombe. Nyaluk mangan. Loh, awak kering. Yo, ngadu kok keseron. Balik maneng, dorong budal wae, banyune sampe umop. Kontak. Oh, panjene. Bojo iki koyo MP3 terus nyanyi kok ono mandeke. Tengko kontak kok disanggrong dinyanyekno. Bunuh diri ta arek iku? Bunuh diri aku mana ada bunuh diri. Mudut. Katel apa kon niku? Bunuh diri mak ya Allah betul di maneng. Lopo tidak aku tok sih ben sih. Loh, kate bunuh diri maneng ngono ae sing gawe. Duh, wong ki maneng. Kate bunuh diri kon. Iya, bunuh diri. Aku wis bunuh diri akeh. Pengen delok aku. Oke. Fik. Jalan wis salah wis. Kene kon sopo? Enggak wes, Ge. Wedi. Tunggu aku pingin takok. Wedi. Sik ta. Aku pingin weruh. Apa pean kok moro pingin bunuh diri? Putus cinta. Ya Allah ya Robbi, gara-gara cinta ta. Yo. Ngerti ya sampean. Wingi ku ono arek bunuh diri ndek kene, ya. Delok niku. Iya rek. Iku wingi arek iku bunuh diri. Ya padha mek sampean ngene iki gara-gara cinta. Terus bener sik bunuh diri, tapi ya iku mang wurung mati. Potul tok tangane ambek sikile. Kadang-kadang di rumah sakit. Mosok cinta dipikir sak mono jerone. Sing sabar ta. Ya sing sabar. Ono pepatah mengatakan inna huwa ma'as sabirin, sesungguhnya Allah itu mencintai orang-orang yang sabar. Iya, tapi aku nak pengen cinta maneng lek kok ngene pengen bunuh diri meneng ae. Bisik lho kok dik kene ta. Ayo bunuh diri. Bunuh diri. Ya. Apa maneh? Pak, gara-gara cinta ditolak sih. Heeh. Aku duwe cara. Apa? Cinta pengen nek ditolak. Apa iku? Wis ta lah. Gawa endiku lek nyatakno cinta gawa iku pasti sampean langsung diterima kabeh. Ojo arek moro tuwane lek klepek-klepek kaya iwak urang kena obat ya. Temenan aku Ya opo rek, lak mor kepin rabi langsung ndelok pean. Walah, Percaya apa gak? percaya weh, percaya, tapi awak dhewe kudu yakin wis. Cok bunuh diri ya. Siap dan Lu gak kene sik ya. Tak juplet jimat iki ya. cok suwe. Ya. Awas bunuh diri. Cok suwe temenan lho ya. Allahu akbar. Ngidamo Tak bunuh diri aku lho. Ya ayo tak tani kene weh. Ya. mak ngidamo opo sih? Sing ganteng. Iya weh tengah aku. Tak kek jimat lho. Ya ndang. Menang sing ganteng. Iya. Menang. Tak meremis. Kate ndek jimat opo yang arekku aku. Kate bunuh diri ono ae. Malah. Mantep karo arekku. Tak giles. Les.
Ya. Meni-meni ilingin pesenku ya. Bunuh diri ku nggak bakal nyelesain masalah. Peyan saya kita jimat. Masuk. Yang dijinate. Bukan tangan ini. Ngapi tangan loro. Rem. Ya wes aku merem iki lho. Lek wis krasa ndek tangan barang iki gegemen ya. Oke. Engko langsung wis lek tutuk omah lek ketemu ambek pacare pean ya. Langsung sebeten ambek iki. Bulu perindu iki. Oke. Ya. Pesanku siji. Mangan sing akeh dhisik sadurunge ketemu pacare, oke? Oke. Yang gegem. Boleh buka lagi? Ojo iling-iling pesanku, yo. Enggak maksudnya motoku tak buka. Ya opo sih. Kamu tak itu ate mlakote. Ya. Kurang. Iya. Iya. Oke. Coba bunuh diri ya. Siap. Wis, tak tinggal saiki, ndang balik. Temen pacar. Wis ndang mulai kono. Iya. Temen pacarmu wis tak dongakno sukses. Mas ya. Yo, padha-padha. Coba yang mana lo yo? Gak wis berangkat lah, wis berangkat. Berhasil lah dongakno. Sip. Pangan nuruk-uruk kuping yo. Hai guys, selamat sore. Selamat datang di Bromo, Tengger, Semeru, Berkabut. Saksikan video kita di Kembes. Saksikan channel kita di Ngembes TV. Pakai pampers dengan hati. Luar dalam hot. Jangan lupa subscribe dan like di Ngembes Channel TV. Ngembes Channel TV apa sih? Ngabut kowe iku, dhuwur yo. Kabut apa? Sopo rokokan iki.